pun paman nipun gadah raos gumun, pun paman gadah raos gawok. Gumuning pun paman menami pun paman menika nitih pirsa pembanan-pembanan wonten garing asdina. Kawiwitan saking dusun-dusun desa kadesa minggahi papan parden pungkasaning boten kiyat nadai dhateng pegalan ngantos dumugining kutha Anak Rabu menawi katitik pembangunan saben-saben bali desa saben-saben kelurahan menika kuwi namun pendhapi ingkang endah-endah. Cobi panjenengan angen-angen miwit saking tapel lantes kilen mriku pendopo nipun wadadadadadad pendopo kuatu nipun wapik ngelereng ngetang-ngetang-ngetang pendhapi ini ngetang kali pendhapi puluh minggir ngetang kali dateng beriki calone indah ngentosi jatahe saorang-orang yang sama diapi ini kita ngajik nanggapi dalangi lah ngeliyo dami longgir terus ngumpul menikah boten namun menikah dalan-dalan saantero padam jinglang lentero nipun jembar margane jembar dalane cor-coran apa boten nambah gunah raos ibu gari menawi dipun wonten atur begandring praja boten ngantos kuntik gereng astina lha niki lek kelampah kare menawa mawon lek kelampah kula mereng niku mesti tasih wonten astina tapi lek kelampah kali mereng niku ate glodak-glodak niku pun tanggane astina lampah ngaler nggih mboten lek tasih alus niku astina tapi lek glodak-glodak niku mesti tonggolnya astina umpam itu pun anak akan begadri buat ngantos kuntik kelapan di buku kucu benar muawi paman sangguni kejabani saking munipo menopo teringkan dipun ngaturaken bopo paman nggih menawi kados swasana nipun nggih katingal abyor katingal ngrembaka katingal baero nanging kok wonten sekedhik ing nganjalari titriming swasana menika pijil saking panjenenganing anak anggen Prabu Suyudana nah mila kula aturi nengaken pindha weneng ing sela kenengaken pindha weneng ing tirta ikang rembangan datang ke soparing pangan diko menggah noko anak Prabu ingkan datu sakit pegali pang dengan katingal kelong-kelong katingal jomblo jomblo pegali kawulon Dewi Jawa, oh.
Sang Prabu Suyudana sarka sengko atur iro ingkang bopo pamat Aryo Gantarwati ngantos andadosaken jumlo ning penggalih Pindoroto ingkang tetayu Derto Banyu Derto Banyu Ronronan gegodongan ketempo ketendang ombak irwari katingal silma kambang tenggalian